Kenapa bahasa itu tidak sah? Satu, ya sebab Mbah Buyute dhewe niku sing mulangi. Napa nek lungguh kok diarani ndodok, nek ngene kok diarani ngadeg. Niki yo ulangane wong biyen. Sampai awak dhewe niku ditinggali Demak. Niki ya tinggalane wong biyen. Sampeyan duwe omah, duwe latar, duwe alun-alun. Kok ngerti nek duren niku iso dipangan. Niku ya ulangane wong biyen. Dadi apapun yang terjadi hari ini, iki ketoke lho ana sing ulangan anyar. Iki sing ulangan lawas. Sing mulangi mangan sego jagung wong lawas. Ora kaya ngono kuwi, iki ya wong lawas. Jadi kehidupan hari ini terjadi karena jasane wong biyen. Nah, wong biyen niku punya sejarah. Nah, sejarah itu ditandai dengan peninggalan. Nah, awak dhewe niki ora ngerti sejarah Mbah Raden Fatah nek ora ditinggali petilasan keraton Demak. Nek ora ditinggali Masjid Demak. Ya ora ngerti. Nek ora ditinggali makame Raden Fatah. Anane awak dhewe ngerti biyen ana jenenge Raden Fatah sebab tinggali makam, sebab ditinggali masjid. Nah, sementara awak dhewe kadang mboten roh. Lah Islam piye, Mbak? Karena hari ini adalah akibat dari perjalanan masa lalu. Mila Islam itu yang ngulangi ojo lali dengan masa lalu. Tinggalan masa lalu sih utuh, sih gede-gede nih nek cara Islam. Ka'bah ini ya tinggalan masa lalu. Sing akhirnya dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan. Itu tinggalan masa lalu. Dhewe ngerti biyen niku ana Nabi Adam kali Siti Hawa. Setunggal sebab diceritani Gusti Allah, ingkang kaping kalih sebab ana tinggalane Nabi Adam Siti Hawa. Rupa napa? Jabal Rahmah. Awak dhewe ngerti nggih bahwa hari ini dino niki adalah dino di mana kekuasaan dunia niku di bawah kekuasaan putu-putu Nabi Ibrahim. Kita ngerti sebab kali Gusti Allah diceritakno tinggalane Nabi Ibrahim ya tesih utuh, Baitul Maqdis utuh, Masjidil Aqsa utuh, bekas tapak kaki Nabi Ibrahim, makom Ibrahim utuh, panggonane Nabi Ismail, Hijir Ismail utuh, nggon mlayune Siti Hajar mlayu golek banyu namine Safa Marwa utuh, nggon balang setane Nabi Ibrahim Jamarut Ula Wusta aku utuh. Dan hari ini kita disuruh menapak tilas sejarah besar masa lalu jenengane ibadah haji, sehingga saat ini petuk putune Nabi Ibrahim di dunia yang sama wong Islam ora pati gumun. Ketika wong Islam petuk menungso di akhir zaman yang berbeda-beda, wong Islam ya ora kaget. Sebab nopo? Wong Islam wis dikongkon delok petilasan lawas tinggalane Nabi Adam karo Siti Hawa.
Hawa jenengane sok Jabal Rahmah. Mula wong Islam ini paling tenang. Petuk menungso sing berbeda-beda, sing waja'alnakum syu'uban wa qabaila. Wong Islam ora kaget. Sebab nopo? Tiang Islam gadah pengalaman batin nengok Jabal Rahmah. Oh, biyen kawitan niki padha gedhe dhuwur. Suwe-suwe beda. Lah teng zaman Nabi Muhammad saya beda. Sing manggon ning Indonesia wis berubah cilik-cilik, sing manggon ning Eropa isih gedhe dhuwur, sing manggon teng Afrika wis ireng gosong, sing manggon teng Cina wis tembem-tembem sipit. Wong Islam wis ora gumun. Sebab napa? Wong Islam diajarkan untuk mengenal sejarah masa lalu, di mana ketika manusia masih dua, Adam kali Hawa. Lah mula wong Islam tidak rasis. Maka tidak ada sejarahnya kaum muslimin rasis. Bangsa beda terus dikira ora menungso, ora tahu. Tiang Eropa rasis. Karena wong Eropa tidak diajarkan mengenang masa lalu ketika menungso sek loro. Angger menungso kok ora padha rodeke dianggap ora menungso. Karena manusia bagi orang Eropa waktu itu hanya ras tunggal, naminipun ras Arya. Di luar ras Arya, ini ras menungso. Makanya wekdal Christopher Columbus menembus Tanjung Harapan Afrika, dikirane iki tanah neraka. Karena wong ireng-ireng gosong. Sebab dalam kitab mereka disebutkan wong nek nakal nang donya diobong karo Gusti Allah nang neraka. Lha diobong niku ora oleh mati supaya iso disiksa terus. Nah mula akhirnya gosong-gosong. Mila begitu delok wong Afrika, oh iki neraka. Mula Christopher Columbus nembaki wong Afrika. Kenapa? Karena membantu pekerjaan Tuhan yang belum selesai. Sampai akhirnya sedaya perbudakan diambil dari Afrika. Mula wong Afrika niku sing ayu kupinge ra ono. Cantik itu tidak ada bibir. Cantik itu ora ono irunge. Untuk apa? Menghindari perbudakan. Makanya sejarah perbudakan terbesar niku saking Afrika karena dianggap orang menungso, soalnya bukan ras Arya. Milo sejarah perbudakan sampai difilmkan dalam sebuah film yang sangat mengerikan, jenengane Amistad, manusia lambung kapal. Wong tumpuk ning jero kapal, nek urip ya digawa tekan Eropa, nek mati buang laut. Akan tetapi mereka punya sejarah. Wong Afrika sing diperbudak menghasilkan sebuah tradisi komunikasi namanya akapela. Tadilah musik akapela, terus kalau wong Eropa dirubah jadi musik jazz. Musik jazz dirubah malih, diinspirasi menjadi musik blues. Musik blues dijadikan alat pemberontakan namanya musik rock. Akhirnya masuk teng Demak jenenge rock dut. Lho tiang Londo waktu masuk teng Indonesia tidak merasa bahwa manusia itu sama. Delok wong Indonesia dikira turunanmu munyok karena kecil-kecil. Karena apa? Mereka punya keyakinan selain ras putih yang tinggi, niku turunan Pithecanthropus. Nah di sini Pithecanthropus tertua ada di Indonesia, namanya Wajakensis Soloensis. Mula akhirnya wong Jawa ditembaki, karo Londo diceluk kowe. Sebab turunanmu munyuk lah, kowe iku anakmu munyuk. Makanya sampean ojo nyeluk koncone kowe niku tinggalane Londo. Celuk sampean, celuk awakmu piye kok? Sampean piye? Panjenengan piye? Ingkang sinuwun niku raja. Lha niku makanya ono kowe. Dan kowe itu tidak punya hak konstitusi. Makanya kowe itu nek ra trimo kali raja zaman biyen topo poso PP demonstrasi tergantung rajane nemoni mboten. Ya niku. Kenapa wong Islam tidak punya sifat rasis? Karena punya sejarah masa lalu diulangi delok Jabal Rahmah.
Termasuk kenapa hari ini para santri nih, para kaum muslimin nih berada dalam satu dunia yang sama, ora pati ribut, karena sejarah besar dunia hari ini adalah digerakkan oleh cucu-cucu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak ada putra, namanya pun Ishak. Ishak gak ada putra, namanya pun Yakub. Yakub ini disebut Israel. Israel ini dua anak rolas dikenal kanthi jeneng Bani Israel. Saking Bani Israel lahir Yahudi. Umat Nabi Musa hari ini menguasai 2/3 dunia, baik dalam pengetahuan, baik dalam teknologi. Sebagian malih dikuasai kali keturunan Nabi Ibrahim ingkang nami turunan Nasrani. Bani Israel saking garis Nabi Isa menguasai 1/3 dunia besar. Pusatipun teng Vatikan, hidup bersama di dunia yang satu. Nah, sebagian besar jalurnya saking putra Nabi Ibrahim ingkang nami Ismail ingkang gada keturunan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang punya pusat kota naminipun Makkah Madinah, dan hari ini menguasai 2/3 dunia. Loh, ini turunannya Nabi Ibrahim. Nah, orang Islam harus disiapkan untuk menjadi umat masa depan dengan cara apa? Tidak boleh melupakan sejarah besar Nabi Ibrahim. Tilik Jabal Rahmah, tilik Makom Ibrahim, tilik Hijr Ismail, tilik Sofa Marwah, marani Jamaratullah Wusta Aqobah. Nah, terus siji meneh niki penguasanya dari mana dunia baru niki? India niku keng pundi? Lah India niki kula ora betul ngerti. Apakah masih ada jalur dari Nabi Ibrahim? Niki butuh ilmu. Soalnya nopo? Teng agami Hindu niku wonten sing mirip kali Ibrahim. Naminipun Brahma. Naminipun Brahma. Brahma ini mirip Ibrahim, kemiripannya di namanya mirip, tapi yang paling mirip ini wonten meleh garwanipun. Nek disebut Ibrahim, garwanipun naminipun Sarah. Nek disebut Abraham, garwanipun naminipun Sarah. Nek disebut Brahma, garwanipun namine Saraswati. Ini butuh ilmu lagi. Arkeologi pengetahuan harus menggali ini. Titik temunya di mana? Nah, turunan ini sing akhirnya nopo? Metuke peradaban besar yang ada di Nusantara, yang menghasilkan corak Islam berbeda dengan belahan dunia yang lain, dan itu terjadi di zaman Wali Songo ketika terbentuk sebuah kekuasaan besar yang dipimpin kalian Raden Fatah. Ini sing terus kita niki tiyang Islam, tapi Islam teng mriki nggak ada corak yang sangat berbeda dengan corak Islam di tempat lain. Nah, itu semenjak kapan? Ya semenjak onone Masjid Demak, onone kerajaan Demak. Lah kira-kira teng pundi kerajaan Demak? Di sekitar alon. Ora ono kok ya, terus kerajaan Demak ning Purworejo nih ora ono. Keraton sejagat. Oh, keturunan terus nang Sunda Empire. Keraton Jawa niku mestine ya sekitar alun-alun.
alun sebab masjid, keraton, nah sisane penjara iki terus iki. Lu mesti sekitar alun-alun. Mulane ana kerajaan Demak kok di luar sekitar alun-alun niku kemungkinan model anyar. Nggih, kira-kira ngono kemungkinane rada model anyar. Ini pasti sekitar ini. Bon. Nah, kita niki saderenge dados muslim, sebelum kita menjadi orang Islam, bangsa niki sampun maju. Sudah punya kerajaan besar jenenge Majapahit. Sebelumnya enten kerajaan ageng naminipun Singosari. Punya sebelumnya kerajaan besar jenenge Mataram, mampu bangun Borobudur, mampu bangun Prambanan yang setara dengan pembangunan arsiteknya niku bangunan niku lebih unggul dari pembangunan piramid. Bahkan candi terbesar di dunia niku paling gede nang Indonesia, padahal pusat peradaban Hindu niku ontene teng India. Jadi aja gumun nek sakniki wong Islam paling kathah teng Indonesia, senaoso asale saking Arab. Cuma nek teng mriki corake beda. Nek teng mriko ngangge jubah, teng mriki ngangge sarung. Ngono tok. Lha salate padha. Ning tutupe siji beda. Ning kono tutupe jubah, nang mriki tutupe sarung. Sebab jubah nek teng mriki ora iso dienggo tandur, ora iso dienggo derep. Akhirnya jubah niku diarani klambi syar'i. Nah wong mriki nek supaya iso dienggo ning sawah, klambi syar'i dikethok supaya identitas syar'i niku mboten ilang, ketokane dijenengke syar'un. Nah wong Jawa ora huruf ain duwene mangga bathanga, mula syar'un dadi sarung. Ya. Jadi ini identitas syar'i. Jadi nek wong Jawa kok nganggo sarung, iki berarti duwe identitas syar'i. Ketokane klambi syar'i jenenge jubah, diwarani syar'un, duwene mangga pothonga metune sarung. Mula saruan dadi sarungan. Mula takbire nek salat Allahu Akbar wis mesti nyantol wong ana blebetane ning kene. Mula kiai nek takbir Allahu Akbar ngono wis mesti nyantol. Sing liyan Allahu Akbar sampai semene kuwatir mloro jadi serius iki guyon ini. Ya. Nah. Kenapa coraknya beda? Lu karena wekdal Islam dugi mriki ketemu dengan peradaban yang sudah maju. Duwe hukum tata negara kitabe Negara Kertagama, duwe hukum sosial kitabe Sutasoma. Jadi Islam masuk mriki niki ketemu dengan peradaban maju. Ketemu dengan peradaban maju. Majapahit niku nek mangan ngangge piring niku. Piring emas uncalno niki ning segara anakan. Gua saking sugih. Saking sugih. Apa? Contoh paling gampang. Zaman semonten peradabane wong Jawa. Alat musiknya niku gamelan. Terbuat dari logam. Eropa tesih gitar. Gitar niku saking kayu karo tali. Teng Timur Tengah tasih terbang. Tesih kayu kali kulit. Gawene mboten patek ribet. Tapi teng mriki gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Jadi kita niki nek mboten dielingaken malih niki rumangsane bangsa niki ora ana apike. Lha sakniki niki ora ana apike. Apa wae dianggep elek, ana tumpeng elek. Ngono
cukup elek, apa elek. Lah ini kan kudu dieling no maneh. Lah makanya kalau ngeten iki nggo ngiling no apa sesungguhnya yang terjadi pada zaman sugenge Kanjeng Raden Fatah. Itu peradabannya seperti apa? Kok sampai Kanjeng Raden Fatah ngedekno keraton Demak? Kok sampai gawe masjid koyo ngeten? Ini yang terjadi waktu itu apa? Ngopo kok sampai ono jenenge Wali Songo? Untuk apa yang sesungguhnya terjadi waktu itu? Yang terjadi adalah zaman semonten bangsa niki sudah sangat maju. Ceritane swarga banyune mili. Wong Jawa niku wis duwe banyu mili. Nek jannatin tajri swarga banyune mili, wong Jawa niku meneh wong Demak lho. Di sini air melimpah. Jadi cerita tentang air mboten menarik kanggene wong Demak. Maka tidak ada cerita pengislaman nyeritake banyu mili. Coba sampean goleki. Sejarah Wali Songo tidak ada yang menceritakan bahwa orang masuk Islam karena diceritani banyu mili. Nah, termasuk kula goleki tidak pernah saya temukan uang mlebu Islam karena diceritani swarga niku woh-wohane akeh. Karena apa? Zaman semonten teng mriki gudang buah-buahan cipluan mawon ta. Lho. Kenapa zaman segitu kok ora ana cerita pengislaman itu? Karena diceritakan swarga sesuk wong iku bojone akeh ora tumon kok. Karena orang sini tidak terlalu suka istri banyak. Sebab nopo? Wong Jawa niku bojo siji mawon mumet. Karena orang Indonesia terutama orang Jawa, wong wedok niku mandiri, wong wedok niku merdeka. Di jazirah teng Arab mriku wong wedok niku apa jare wong lanang? Perang wong lanang. Mencari makanan berburu wong lanang. Beberapa kerjaan besar dikerjakan laki mula wong wedok niku manut. Nah teng mriki hampir semua pekerjaan besar malah wong wedok, tandur wedok, mipil jagung wedok, umbah-umbah wedok, panen jambu wedok, masak wedok. Mula wong wedok mriki niku kendel-kendel. Sebab napa? Orang duwe wong lanang iso urip. Mula wong wedok cerewet. Mula nek diceritani wong wedoke akeh, bayangno siji wis cerewete ora umum. Ini secara psikologis beda teng mriku niku. Lho makane wong mriki niku sak kampung sak Demak niku sing di bojo luwih saka loro niku iso diitung. Wong bupatine ya ora wani lho. Sing wani malah kiai biasane wani. Kula sakjane ya wani. Ning bojo kula luwih wani dadi. Nah, kenapa dalam sejarah kita kadang digugat? Oh ceritane sing Islam niki onone men iso mabur. Sekti. Gila. Sunan Kalijogo ceritane Berandal Rukajaya takluk nih Sunan Bonang. Sunan Geseng gobong ramempan. Kobong aduh, sekti ceritanya itu. Kenapa? Ini disebabkan karena untuk menggeser kedudukan Brahmana. Sebab waktu niku sing menguasai agama niku jenenge Brahmana. Brahmana niku wong sing wis ra ngurusi donya. Milone ana cerita Islam disebarkan oleh saudagar. Niku angel untuk diterima oleh ilmu pengetahuan. Islam disebarno saudagar niku diterima ilmu pengetahuan angel. Sebab nopo? Saudagar niku nek zaman Hindu teng Jawa kastane
Sudra tidak boleh ngomong agama. Sudra ini orang yang ngomong agama, sing oleh ngomong agama Brahmana. Makanya ketika cerita tentang Siti Fatimah binti Maimun, ini cerita tentang saudagar, tidak ada bekas pengislaman. Pengislaman bermula ketika zaman para wali, karena wali niki pangkate padha karo Brahmana. Padha-padha ora ngurusi donya. Padha-padha nek ana apa-apa mung cling ngono yo metu. Brahmana itu kedekatan dengan para dewa. Brahmana yo sekti. Dia hanya boleh ngomong agama Brahmana. Raja nggak boleh ngomong agama karena raja kastanya kesatria. Pegawai negeri ora iso ngomong agama. Wisya. Pedagang, petani, betul iso ngomong agama. Tukang ini sudra. Apa meneh ngisori sudra ini kastane pengemis, paria. Di bawah paria ada kasta namanya tukang ngentit, pencopet. Ini cara modernnya ini sing ngentit bansos. Iku kucah. Ngisori kucah ada maling, tapi nek konangan Melayu melekah. Nah di bawahnya ada kasta maling nek konangan wani candala. Nah yang boleh ngomong agama ini Brahmana. Saudagar tidak boleh ngomong agama. Milo akhirnya sing iso mengimbangi para Brahmana niku sing disebut wali. Sapa wali niku? Sing la khaufun alaihim walahum yahzanun. Sing gayane niku ya mirip Brahmana. Brahmana niku nek wis manteng ngeten iki tirakat ngeten iki nek pun kabumian namine Upanishad kabumian upawasa lu Brahmana. Nah wis Upanishad wis lali donya, lali identitasnya, kabumian menjalankan dharma kaya wateke bumi niku tambah diidak-idak tambah subur. Termasuk bumi niku tambah dipacul tambah ngetokno banyu. Napa malih? Pingsan malih. Nah ini kayak pengajian apa ya? Sallallahu Muhammad. Oh diangkat malih. Oh alon-alon. Banser sing rusak. Alon. Loh. Ambe anu ngawur ae anu. Bon, diangkat. Oh. Itu apa? Tolongi guys, wangi. Nggih niku. Nek set it. Bon, nggih. Kasih malih. Bener. Apa? Dah. Bon. Ini Brahmana niku nek wis upawasa niku wis meninggalkan seluruh urusan dunia. Ora mangan, ora ngombe, ora demok bojo niku namine upawasa. Mandek di satu tempat wis ngeten iki. Mula wong Islam ketika diulang syahrul siam, ora mangan, ora ngombe, ora demok bojo, kok kaya upawasa. Mula wong Jawa ngarani syahrul siam bulan puasa sebab Brahmana punya kebiasaan upawasa. Terus nah wali ini yang ada kebiasaan mirip Brahmana sebab napa wali niku qalu rabbuna wa taqamu. Mula terus orang wali niku terus anteng ngeten iki tok wiritan. Sunan Kalijaga 3 tahun ning pinggir kali niku gaya mirip kaya Brahmana. Sunan Geseng niku 3 tahun maca ya hayyu ya qayyum. Syekh Abdul Qadir 20 tahun tempat ini. Itu mastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Lho niku nek cara wong saiki niku download. Jadi wali niku duwe kebiasaan download programe pengiran. Mula wali niku duwe kuota. Lah awak dhewe kan ora tau download. Jak download 2 jam ae turu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mula ra duwe kuota. Mula awak dhewe niku paling seneng nganggo kuotane para wali ila ruhi ila hadrat itu jenenge wifi gratisan. Lah kita nek cara wong saiki .co.id nek cara tiyang sepuh ila ruhi ila hadrat sebab para wali para nabi niku download. Mula kuotane ana lah awake dhewe ora tau download mula ora duwe kuota. Mula nek arep share it golek kuota gratisan wifi gratisan arep share it Fatihah nang bapakne nang ibune abaina ummahatina ra duwe wifi ya nganggo wifi ne para